2 bulan. Perunggunan saya. Ganteng, semok juga. Ini induknya sudah mulai kawin. Ini 2 bulan. Apa? Oh, adik kawin. Salat meriko, Pak. Cek mboten kena icak, Pak. Wanteng. Enggak jaler iki, mantep iki. Nggih, Mbah. Wong ulun iki kan. Tasik kali ulan nggih. Banyu susune nggih kuatah banyu susune. Kurang mana metu. Banyu susune niki. Lancar. Lah kayak gini.